ditandai biro-biro utusan ilal ardi menyapu. Nabi Nuh kita domoroni Nabi Nuh to. Wasam malang ngarani kae panjenengan sapa Allah. Diarani abdan ing kawula syakuron kang akeh syukure. Isfa mungkin nyafa'at ono panjenengan lana dumateng kita ila rabbika maring pangeran pangeran panjenengan. Kula syafa'ati le. Ala toro ono toro ningali panjenengan mae perkara nang kang utawi kita iku ing dalem panjenengan boten ngertos ta kita kesusahan. Ala taro ono toro ningali panjenengan mae perkara bala kang teman-teman tuku apa mana iki kita. Kaya kulo monggo ngendika sapa Nabi Nuh lagu maring iki lan nas inna rabbi satemene pangeran ing suci kuat uga liba teman-teman. Bendu sapa Rabbi al-yauma ing dalem iki dina. Wudupan kelawan bendu lam yadop kang ora bendu sapa Rabbi qoblahu ing dalem sak durunge ila al-yaum mithlahu ing dalem sak durunge mithlahu kelawan kelawan sepadane ila wadop wala yadop lan ora bendu sapa Allah sapa Rabbi ba'dahu ing dalem sak usia ila al-yaum mithlahu kelawan sepadane wadop wis astronomi. Wa inna ulan saat temen kelakuan iku kode kanat temen-temen ono li iku tetep kedui ingsun opo dakwatu dungo. Da'ang tukang dungo sopo ingsun biha kelawan dakwang ala kaumi melarat ingatasi kaum ingsun. Nah, jadi aku pun duit dungo. Tapi dungo iku malah tak kanggu masuk ke umatku. Kanggu masuk ke umatnya, kan numpes kape. Wakolanu kurok bila tadar ala, wakolanu kurok bila tadar. Ampun ninggal panjenengan Gusti wong sing maksiat-maksiat wong sing kafir-kafir. Jenengan tumpas mawon terus akhirnya dikai banjir ban. Nafsi nyusahake ing awak ingsun. Nafsi nyusahake. Nafsi nyusahake ing ingsun apa? Nafsi nyusahake ing ingsun apa awak ingsun? Nafsi yo awa ingsun, nafsi nyusahake ing awa ingsun. Apa awa ingsun? Nafsi nyusahake ing ingsun, ayo himuni nafsi ya, kira-kira ngono. Nyusahake ing ingsun, apa awa ingsun? Nyusahake ing ingsun, apa awa ingsun? Ayo himuni nafsi. Idzabu budalana sira kabeh. Ila Ibrahim maring Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Kaya tuna mongko podo nekani sopo nasila Ibrahim maling Nabi Ibrahim. Terus deswani Nabi Ibrahim. Kaya puluh nama mongko podo ngucap sopo nas anta utai panjenan iku Nabi Allah. Iku Nabi Allah. Wa khaliru lan kekasih Allah minal ardi sengit bumi. Panjenan iku kekasih Allah. Isyfa' muki menyapa atau panjenan lana mari kita. Muki paring syafa' panjenan lana mari kita. Ila hobika mari pengiran panjenan. Ala tarono tora ningali panjenan ilama mari berkorona nukamu tabi ingsun iku ingdelema. Ala tarono tora ningali panjenengan ila mamaling perkara kok kalau bukan teman-teman tuh kok apa mana gitu. Kaya kudu mau ngucap ngendi kok sapa lalu mari iki lan nas sapa Ibrahim Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ngendikane sama Nabi lo. Inna rabbi sa tamri pengiran ingsun iku padu wa di teman-teman pendu sapa rabbi al yauma idil iki dino kudu padha pendu lan dianggap kang ora pendu sapa rabbi kok blau ing dalam sak durunge yaum wis lalu kelawan sepadane kudu wala yang do bulan ora pendu sapa ikilah Allah ba'da ing dalam sak wis ikilah yaum nitlau kelahan sepadanya wa wadah wadah karola nutur sopa ikilah Nabi Ibrahim kadabat iji impiro-piro goroi Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menuturkan Nabi Ibrahim goro ya, Nabi Ibrahim goro goroi kulo ini pasti takoi sopa sing mecal-mecal kan sing mecal-mecal bergolo iki Nabi Ibrahim kan bokina ya. Nafsi nyusahake ing ingsun apa wa ingsun nafsi ya wa ingsun idza buku dalan sira kabeh la wiri kasagung Nabi Ibrahim untuk nyapati ila wiri mare saya ingsun idza buku dalan sira ila Musa mare Musa kaya kuna mongko padha nekani sapa iki lang nas Musa Nabi Musa sallallahu alaihi wasallam bae kulo mongko padha ngucap sapa nas ya Musa ya Musa anta wa panjere ku Rasulullah iku tasen Allah fa faddala musmu tamakno kain panjenengan sapa Allah diutamakno bi risalati kelan pira-pira risalahe Allah wa bi taklimihi kelawan oleh dawuhi Allah kelawan oleh dawuhi Allah ala nasi ing atas manusa utamakno ala nasi ing atas manusa
berarti ngantuk ya Allah. Lek. Tak luke bi salatihi iki nek ngene makruf ya. Nek fadhola yo nek ngene ala nas. Mutamakno ala nas. Fadhol tukum alal alamin. Isbah mugi nyafatut no panjenengan lanat dumateng kita ila robbika maring pangeran panjenengan alam tau ana to rani ngali panjenengan ila maring perkara nang kang utawi mak iku pi tetep nang kang tau kita iku pi tetep ing dalem ala to ana to rani ngali panjenengan maring perkara kotbal lan kang teman-teman tumuk apa mana iki to kaya kudu mau ngendikan lagu maring kelan nabi lagu maring nasopo Musa nabi Musa sallallahu alaihi wasallam inna robbi sak temen pangeran ingsun padha di bayu teman-teman mureng-mureng kok pendu sapa robbi Aliyo main dalam ikhtino. Gue depan kelawan pendulam yang topkan ora pendu sopo ikilah rofi. Gue lawe dalam saat menolong hitlop kelawan sepadan dia buat top. Walau yang topalan ora pendu sopo Allah to rofi. Pada yang dalam saat usia yang hitlop kelawan sepadan dia buat top. Wah ini saat menengsun total tu ikut mata ni engsun nafsan ing awal wanda itu gini. Nabi Musa merasa mempunyai salah karena membunuh awal awal lampu mar lampu mar. Kang ora diperintah no sapa ingsun dikot dia kalan mateni nafsa. Nabi Musa mateni sapa kan? Kan? Eh. Ini bisa ki rong dino wingi pas kan gol pertama no. Eh. Malam Selasa. Eh. Mateni sapa? Kacau kan dur. Sebaliknya Nabi Musa. Kasusnya apa asalnya? Apa ngambarin? Eh? Apa Kang Azga? Yang dibunuh Nabi Musa siapa? Wong Kipti, anak gue Fir'aun. Asalnya ngopo kok iso tepaten? Gitu kan? Kecap kali kaumnya. Kaumnya sopo? Kaumnya Nabi Musa sopo? Dari Galuti. Eh? Bani Israel. Melayu yang diterus. Dan ribu pak dan tiga sekolah. Itu apa lagi sekolah? Dan ketemu Nabi Su'aib. Nanti saya tiga sekolah lagi ke piye sih? Dah ya lah kursi cong cong ngaji. Nanti kan ambil. Melayuring di Nabi Musa, melayuring Madian, wa ilah Madian akhobu Shu'aiban, skoro lapo, Nabi Khadir yang bikin skoro. Ketemu Nabi Khadir yang dia ini. Dan tempat waktu, waktu kemosok. Majma'ul Bahrain. Waktu itu melosok. Nafsi nyusake awa ingsun apa awa ingsun. Nafsi nyusake ingsun apa awa ingsun. Nafsi idabu budal oleh sirokabi lah Isa maring Nabi Isa sallallahu alaihi wasallam. Kaya itu namun kokoh donekani sopoh ikilah Nas Isa Nabi Isa kaya namo kopo do ngucap sopo ikilah Nas ya Isa Isa antau kaya panjenengan Rasulullah wakal lam talan gunungi panjenengan anna saya ngerosofil mahdi yang dalam bandulan ya ini tak tahu ini nah ini sopo saya bisa ngomong pas iji waktu bandulan saya sopo iji kena saya sopo tahu ya kena mutasunnya nanti nah sopo kena saya suci Gusti. Sama Nabi Musa. Eh? Nabi Musa. Dungarang ke kualang. Bu. Ini Nabi Isa sih. Gue apa kok. Gusti gue misalnya Nabi jawab Nabi Isa sih. Tak salah no. Terus apa kamu udah? Jura. Apa kan? Anaknya jura. Jura itu mau di Kang Al.
ceritanya rata-rata ya curhat. Begini kering di com koro-koro diundang ibu pas sholat gak ngurungokno aja terus sholat terus di sabtu ibu kowe gak bakal mati kecuali ngerteni wong kowe dosi sino wong sing apa ya cari saiki wong lonte kamu ini coba ini bisa ngomong wakilimatun fil batin dan bandulan wakilimatun man kalimah minggu sangin Allah alqawan ibaake sop Allah yang kalimah ilah Maria Sayyidah Maryam warukun lan roh minggu kan sangin Allah pasfa mungkin gak maring lalu sahabat panjalan lana maring ito ila robika maring pengiran panjalan ala taro orang tua orang ningali panjenengan main perkara nang kang utawi kita ipin dalam ala para orang tua orang ningali panjenengan main perkara kok dalam kok teman-teman tuh mau kok mana itu kaya kudu mau kan nuli ngerti lagu maring ikilah nas sapa Isa Nabi Isa alaihi sallallahu alaihi wasallam inna rabbi sak temene pangeran Enson sak temene pangeran Enson iku padu tiba teman-teman pendu sapa Allah sapa Rabbi al-yawma idzal bidin wa dzuban kelan pendu alam yaldab kang ora bendu sapa ikilah robbi kok gawe dalu satu yaum israu kelan sepadane wonto walaya do kalan ora godo ora tau godo sapa ikilah robbi gawe dalu sami yaum israu kelan sepadane wonto walam yazkur lan ora nutur sapa ikilah walam yazkur lan ora nutur sapa ikilah. Nabi Isa walam yadkur lan ora nutur sapa Nabi Isa lagu kedue awake Nabi Isa dan ban ing dosa Nabi Isa gak nutur salah karena Nabi Isa itu ora kan gak tau melakukan kesalahan masyaallah gak duwe oma gak duwe bojo ya Nabi Isa gak duwe oma gak duwe bojo kenapa Nabi Isa kok gak ngingkari Allah gini nih kayaknya kayak lu ibu sih. Kiri kamu tak zon, kenapa Nabi Isa kok gak nikah? Duh, ada ilmu wakil, cuman kenapa Nabi nikah kok Nabi Isa kok gak nikah? Duh, saya ngerti alasannya guys. Nanti mau ngodang cuman ngerti alasannya guys. Cuman, lali, waduh. Ulama bener ngendikannya para ulama. Apa itu ilmi andis ya. Jadi apa teh ilmu itu ya lali. Moncok koyone pula. Ya mau tak kandani buka dia setau tak terang gitu. Nafsi usahake ing ingsun apa wingsun nafsi ya ila wa ingsun ida buku dalam sira kabeh lagu iki maring sak liyane ingsun ida buku dalam sira ila Muhammad den maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ono ing Nabi Muhammad wae kaya tuh monggo padha nekani sapa iki lah nas ni ing ingsun kaya kudu monggo padha ngucap sapa iki lah kaya kayak tuni ngono ya. Kayak tuni ngono. Monggo padha nekani sapa iki lan nasni ing ingsun. Ni ngono. Tanani. Ya tuni. Oh, kayak tuni ya. Kira ae kayak tuni. Monggo padha nekani nasni ing ingsun kayak kula monggo padha ngucap nasni ya Muhammad wa Muhammad. Antau tay panjenengan ku Rasulullah utusane Allah wa khatimul anbiya ila pungkasane para nabi oh gofaro lan ngapro sapa Allah lan kamaring panjenengan mak ing dosa takut damakan lakon dingin takut damakan dingin apa ma amin dambika bayane mak dambika dosa panjenengan ku malam perkara ta akhir kan lakoni akhir apa ma kan akhir apa ma isya mungkin ya pak no panjenengan lan mari kita ila robika paling pengiran panjenengan ala taro ono toro ningali panjenengan main perkorona hukamu tadi kita impin dalam ala taro ono toro ningali panjenengan main perkorona dalam hukamu tentu mukoko mana yang kita faal toliku mongkon libu dalam insun insun kaji nabi faati mongkon nekani sopo insun tak telasi yang dalam isyore alas faapa mongkon tumibu insun sajid dan halis sujud lirok di maring pengiran insun jadi kaji nabi langsung sujud tumayak tau mongkon-mongkon nuli kari-kari buka sapa Allah wa ma'ala ya ing atas ingsun wa yuhi mulan paring ilham sapa Allah ni ingsun min mahami bisa ngibirok-birok muji Allah wa usnis sana ilan bagusnya pengalam ala ing atas Allah mari isyai aning suici-wici ya lam yaktah buka say aning suici-wici lam yaktah kang ora buka sapa Allah wa ing syai'li ahadin maring wong suici koblikan tetep ing dalam satu dunia ingsun sallallahu
buka ini awakku sesuatu yang belum pernah dibuka orang sebelumku. Ya Allah, terus kan di Nabi diparingi ilham terus bisa muji itu. Suma kola no ya? Yukol. Yukol. Rasanya suma kola. Suma yukol, kono kabe ya? Ya suma yukol mau kono dikari-kari diucapkan apa sih? Diucapkan ya Muhammadu irfa roksak. Irfa nyangkap siro roksaka yang sirah siro. Sal jalu siro, tutoh mongko bakal diparingi siro. Bu ini ikilah maskula maskulukah. Bu ini ikilah penyemunan siro, isfa. Awe syafaat siro tu syafaat mongko bakal diterima syafaat sama siro. Pak apa aku mongko nuli ngangkat ingsun, no si ingsira ingsun. Pak aku lu mongko ngundiko sopa ingsun ya Robi, do pengiran ingsun, sekali nabi, kon ngangkat sirai kon jalo, mo syafaat. Jalo lu syafaat, tak terima syafaat. Ngangkat, Mustafanya diangkat. Ya Robi umati nyusahake ing ingsun sapa umat umat ingsun umati yo umat ingsun. Kaya kok lumung kok dingendikan apa sing dingendikan ya Muhammadu adkhil. Becik kalau ono sira al jannata ing swarga min umati kan saking umat sira wis kono lebono umat muring swarga kono. Lebono sira al jannata ing swarga lebono man ing wong lah bisa bakang ora ono bisa iku maujud ali kata siman. Minal babi sani pintu alai manikan telu min abu abil janati sani kira-kira pintu ni suarko wabung utawi ikilah alladina alladina sing laki sabalah wabung utawi alladina laki sabalah iku syuroka unasu kira-kira wongkang nyikutoni merusok kui manggal perkara siwa dalika kan sa'liani mungkun-mungkun albab al-aiman siwa dalika kan sa'liani mungkun-mungkun albab al-aiman minal abu abi bayani kira-kira ikilah lawan waladi demi ik waladi demi waladi waladi demi zat nafsu Muhammadin kang utawi nyawane Muhammad iku biadi tetep ing dalem yate ila aladi inama sak temene perkara bainal isra'in kan tetep ing dalem antarane tangkepan lawang loro isra'in iku tangkepan lawang loro minima sawil jannati saking pira-pira tangkepan lawang loro ni swarga iku laku mayekti iku lakama yo iku lakama iku yektine perkara baina makata kan tetep ing dalem antara maka wajare lan tanah hajar. Au kama utawa iku yektine bae perkara ya au kama baina makata utawa kaya tetep ing dalem antara maka wa busra lan busra iki pintune ya. Iki marhalah ya. Sampurti masyhur busra. Sisi dua pintu itu namanya misro, jauh-jauh tangkapan lo, jangan dibalik. Dua sisi pintu itu namanya jangan dibalik.